Ora ana bedane wong sing alim ketemu Gusti Allah, wong sing ora alim ya madhep menyang Allah Subhanahu wa taala. Sing wong nom ya madhep Allah, sing tukang tani ya madhep Gusti Allah. Gratis umat niki dijaga dening Allah Subhanahu wa taala. Jenengan angen-angen niki repot. Lah yo akhir zaman. Wis zamane TikTok nggih. Zamane napa? Instagram. Zamane YouTube. Lho kok isa akeh wong ngaji, aneh ta mboten? Wong pancen zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih kados mekanten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggadahi kunyah Abul Qasim. Disebut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam julukane napa? Abul Qasim. Kados napa niku ingkang dihadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fallahul mu'ti fa'anal qasim wallahul mu'ti." Gusti Allah niku sing paring, aku sing bagian bagi. Nggih. Ana sing dados tiyang alim, alhamdulillah, wonten sing tukang ibadah, alhamdulillah, wonten sing seneng zikir, wonten sing seneng napa malih maca Quran, seneng poso, wonten sing seneng pokoke wis ora usah apa-apa penting mlebu surga nggih. Alhamdulillah. Dawuhipun Allah, walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kabeh sudah mempunyai bakat masing-masing, sudah mempunyai bakat masing-masing, kantun fastabiqul khairat, bakatnya itu di mana? Sing seneng kiai, nah niki nggih. Sing seneng ulama, sing seneng ahlul ilmi, sing seneng tiang-tiang ingkang soleh, berlomba-lomba untuk mengembangkan kesenangannya tersebut. Langkung-langkung ingkang minulya sahibul makan wal makanah. Panjenenganipun ingkang kita ta'zimi Rama Kiai Muji Buddin ingkang napa niku dados caket kalih abah kawula lan putra-putrane caket kalih putra-putrane abah kawula, mugi-mugi ila yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Ugi adikipun panjenenganipun Al-Mukarram wal Mu'azzam Kiai Haji Mubasyir saha sedaya ahlul ilmi, baik kakung utawi para ibu nyai ingkang nyuwun ngapunten boten saged kasebat tanpa ngirangi rasa hormat takzim kawula. Sedaya pejabat pemerintahan saking Forkompim Cam napa Forkompimda? Forkompim Cam. Saking kecamatan, lurah, kepolisian, polsek dan ramil saha sedaya pejabat ingkang kawula hormati. Bilih wonten sing ingkang DPR napa-napa ingkang rawuh, ingkang nyuwun ngapunten saged kasebat setunggal-tunggal.
Ugi sedaya hadirin hadirat ingkang minulya. Para hadirin ingkang minulya, niki malam ingkang berbahagia. Malam berbahagia, malam haflah. Haflah tasyakur nggih. Syukur menyang Allah Subhanahu wa taala ingkang kita niki barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokah Nabi akhiruz zaman niki pinten-pinten kita niki kados kala wau dipun critakaken dening hadis ingkang masyhur Sayyidina Anas ibni Malik radhiyallahu taala anhu. Hadis ingkang masyhur al-mar'u ma'aman ahab. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika napa niku Kanjeng Nabi nalika kasowanan dening wonten tiyang desa. Niki pancen menungso niku kudu ana sing macem-macem. Nek gak macem-macem niku ora enak nggih. Wong lanang tok enak napa mboten? Lara nggih. Wedok tok ya ora ana sing ngekeki dhuwit nggih. Gedhe tok ora ana putu gak duwe anak ya ora lengkap. Anak tok ora ana sing gedhe nggih napa? Tidak ada yang membiayai. Niki agama Islam digawe macam-macam dening Allah Subhanahu wa taala. Kados almar'u ma'aman ahab. Gusti Allah napa niki Allah Subhanahu wa taala besok ing dalam dina kiamat dawan menungso niku bakal karo wong sing disenengi. Nggih, tegese teng akhirat. Niki dawuhipun Sayyidina Anas ibni Malik. Sayyidina Anas ibnu Malik radhiyallahu an dawan aku kongkon kaya Abu Bakar ya repot nggih. Kula kados Kiai Mujib ingkang istiqomah mulai nem ngantos sepuh repot nggih. Bar ngaji wae kadang ibu-ibu kadang ngrasani nggih. Nggih. Sing lanang bar ngopi, bar ngaji eling Allah Subhanahu wa taala, tapi bar rong dina telung dina lali nggih. Niki barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki damel sing macem-macem. Damel keberkahan terhadap umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranipun kathah wong pengin madhep menyang Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Tiyang kepengin madhep bupati angel napa mboten? Nggih. Apa malih kepanggih gubernur. Angele ra karuan nggih. Diunggahno maneh ketemu presiden. Kira-kira kepanggih presiden pripun? Foto selfie. Nggih. Angele ra karuan. Ning dawuhipun ulama ape ketemu Gusti Allah sing lebih dari segalanya. Mung tinggal lewat Isra Mi'rajipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namung wudu golek banyu maca Allahu Akbar pun madhep karo Allah Subhanahu wa taala.
Pun madhep ora ana bedane wong sing alim ketemu Gusti Allah, wong sing ora alim ya madhep menyang Allah Subhanahu wa taala. Sing wong nom ya madhep Allah, sing tukang tani ya madhep Gusti Allah. Gratis. Ngantos kula tangen-angen Nabi niku nggih, ternyata Nabi niku napa niku kerjaanipun pekerjaanipun para nabi niku nggih macam-macam. Mila ana wong kok macam-macam pekerjaane ora usah napa niki kecil hati. Wonten pegawe murite polisi dadi nabi. Sinten iki? Dadi ana pegawe negeri apik dadi wong apik ora usah wedi, wong nabi wae ana. Nabi pegawe negeri. Sinten iki? Nabi Yusuf alaihis salam. Oh niki. Ora tahu daftar CPNS. Melbu ABRI wae ora tahu. TNI nggih daftar TNI. Bareng melbu penjara kok malah ketemu sinten iki? Ketemu tiang akhirnya disampaikan ning gone raja, akhirnya diangkat menjadi saingane Pak Purbaya. Sing lagi viral nggih. Nah, Pak Purbaya maca Quran ning gone mobil. Yang mriki nggih ngertos weane. Nggih. Nek Nabi Yusuf ganteng wae salat, nggih nek lagune nggih. Pak Purbaya wae maca Al-Qur'an. Lah kok wong medeng ora maca Al-Qur'an, ora napa salat, ape pirang perkara. Insyaallah salat sedaya. Amin ya rabbal alamin. Maca Quran sedaya nggih. Amin ya rabbal alamin. Diangkat jadi nabi. Wonten nabi sing pekerjaane kerajinan. Oh niki. Sinten niki? Nabi Dawud alaihis salam. Wonten sing tukang kayu. Oh, Nabi Nuh. Nabi Zakaria alaihis salam. Niki tukang kapal niki. Sing An-Najjar niki tapi mboten kesebut Nabi Nuh An-Najjar mboten ya. Sing tukang kayu niki sinten? Nabi Zakaria An-Najjar. Tukang kayu. Sing ora ana niku ojek online. Niki mane apa wae pekerjaane napa niki? Ora usah kecil hati. Sing penting tenanan ngaji kalih Mbah Mujib. Ngaji kalih kiai. Ora usah wedi wong sing dadi nabi wae ana. Para hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, niki wangsul malam berbahagia. Malam haflatut tasyakkur ingkang pinten-pinten niki angsal keberkahanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang napa punika umat niki dijaga dening Allah Subhanahu wa taala. Jenengan angen-angen niki repot. Lah yo akhir zaman. Wis zamane TikTok nggih. Zamane napa? Instagram. Zamane YouTube. Lho kok isa akeh wong ngaji, aneh ta mboten?
Aja. Ngapalno alfiyah mriki nggih. Ngapalno Imriti. Paling sing santri anyar Umar Yoto. Nggih. Ngaji Imriti. Ngaji alfiyah niku 1000 bait. Ngapalno 1000 bet. Durung kadang apal Al-Qur'an. Al-Qur'an iki 600 halaman. Hajal. Ngapal sakmono akeh. Dereng wau tengene sarang nggih wonten wong wedok, mboten wong lanang malahan. Apal Al-Qur'an, apal alfiyah. Alhamdulillah. Wonten beberapa orang nggih, apal Al-Qur'an, apal alfiyah, lulus sekolah pondok salaf. Alhamdulillah. Hajal. Lagi sing buri-buri niku lho, lagi krungu ngaji wae ngelu kok nggih. Wow, sambutan meleke ra karo-karuan, bareng nek sambutan langsung angop. Nggih. Kopiahan apa iki sing mburi ini? Sing penting mlebu surga nggih. Ape apa ae sing penting mlebu surga. Barokah penting nggih. Wis. Niki. Ya Allah, ya Rabbi. Niki wonten sing apal kula wingi teng Aceh. Teng Aceh niku ana wong umur 11 tahun. Niku apal Al-Qur'an qiraah sab'ah. Plus 1000 hadis. Zaman saniki segeng nggih. Masih hidup. Ora kok zaman rumiyin mboten. Sampai saniki. Alhamdulillah. Niki napa niki barokahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditetepno ulama ora bakal entek ila yaumil qiyamah. Mboten saged entek. Entek kapan niki nalika napa niku enteke wong Islam. Jadi kapan isih ana wong Islam mesti teng alam donya mesti tesih wonten apa? Ulama. Ning jumlahe saiki. Mane pondok salaf kok tambah sepi. Ya mben pancen ngono, nek gak ngono gak kiamat-kiamat. Nggih to nggih. Wong kok nglawan zaman iki padha kaya nglawan Gusti Allah. Ora iso. Ana wong wayahe online. Lah kok isih dodolan pasar ae bangkrut napa mboten? Leres napa mboten? Ana wong wayahe Tokopedia gak nggunakno toko. Kira-kira kebodhon kelarangan napa mboten? Kelarangan nggih. Wis wayahe zaman. Jadi wong kok nglawan zaman niki padha kaya nglawan Gusti Allah. Nglawan ora iso. Saniki wayahe gawe SMP, wayahe SMA nggih. Nglawan orang gawe SMP SMA angel. Nggih to nggih. Wayahe sekolahan, wayahe napa niki terstruktur. Merga niki sok ben niku ulamae tambah sithik ning kualitasnya tambah kecil tapi kuantitasnya semakin besar. Sing Islam tambah akeh. Gitu nggih. Ning sing alim suwe-suwe tambah sithik.
Jangan teng pundi-pundi Islam kabeh. Ana wong ora Islam iku angel. Ape pirang perkara gak Islam. Gitu nggih. Zaman saya ana perubahan tambah macem-macem tambah ketok napa niki Islam. Bi izzi azizin au bi dzulli dzalilin. Jadi kapan ono apa wae mesti tambah Islam. Wonten internet tambah Islam napa mboten? Tambah piye ora Islam? Bajal. Wong masa percepatan iki alamate wis didhawuhna Kanjeng Nabi. Allahumma sholli. Jadi ana ning masa percepatan niku ditandai Kanjeng Nabi Muhammad SAW besok akhir zaman percepatan sampai pekerjaan 1 hari bisa melakukan pekerjaan 1 tahun. Pekerjaan 1 hari bisa 1 tahun. Jenengan numpak pesawat per jam niku 1000 kilo. Per jam 1000 kilo. Saniki 1000 ping 12 ngelilingi bumi. Ngelilingi apa? Bumi. Gitu nggih. Lah 1000 kilo niku nek mlaku zaman rumiyin niku sak wulan. Nusirtu birru'bi masirata syahrin. Aku ini ditulung musuhku dalam 1000 kilo iku wis wedi. Mergo wong tukaran niku perang mental dhisik. Wong delok perang Iran kalih Amerika niki nggih. Durung apa-apa wis cerita iki rudal untuk menangkal serangan Amerika. Iran ngomong Donald Trump bukan Donald Bebek nggih. Donald Trump napa jenenge mengumumkan kapal di Amerika lebih besar siap untuk memeranginya. Ini Nuzirtu birru'bi masirata syahrin. Islam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajari dalam dunia perang itu mental dahulu yang perang dahulu. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diterangno 1000 kilo dalam perjalanan 1 bulan. Ape ketemu Kanjeng Nabi wis rasane wedi dhisik. Digawe ndredeg karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oni ora usah nganggo akik hibah. Mriki tesih wonten sing jualan akik. Nggih to nggih. Akik niki percaya napa mboten wonten khasiate? Percaya napa mboten? Ora patek musim saniki nggih. Napa? Mboten musime batu. Niki nek omong pidato tak omongno kok dadi rame maneh watine. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Setuhune ana watu iku sing ceblok merga wedi menyang Gusti Allah. Iki berarti ana batu sing wedi, berarti watu iku perkara iku nek kapan apik iku biasane ana manfaate. Kapan wong kok sae terhadap Gusti Allah. Niki mesti bermanfaat. Mesti napa? Bermanfaat. Nggih. Kados wong ahli salat nyafaati sekelilinge. Ahli poso, ahli napa? Ahli napa mawon nggih. Niki laula syuyukhun rukka
Wasibyanun rudda wal bahaim rutta la subbat alaikumul masaib. Kok umpama ora ana tiang-tiang sepuh, tiang sepuh iki ora kudu wong sepuh. Tegese sepuh napa niki ilmune juga bisa nggih. Wong sing ora ana sing apik-apik, sing kakean sing akeh sembahyang, ora ana sing kakean wiridan, mongko napa niku la subbat alaikumul masaib, maka bencana-bencana lebih daripada yang ada.